Yo masih bersama dengan Budi Wijaya, Delewong Music campur sari anti galau. Semonggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ugi bapak kalian ibu dosun Jenggring. Wilujeng dalu kula aturaken kagem bapak kepala desa ugi bapak-bapak perangkat dosun Jenggring nggih. Mboten supe kula aturaken wilujeng dalu kagem bapak keamanan ugi bapak-bapak panitia. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas disugani sentir LP. Ilas naksir kok ora
matur sembah nuwun lagu sentir ngopo terus sampun. Pripun iki kabare Ibu Bapak? Sae nggih. Sae jenengan tasik semangat. Tasik semangat jenengan semangat kula nggih semangat nggih. Ugi Bapak panitia nggih semangat nggih Bapak. Tetap semangat nggih. Budi Wijaya ten pundi wau? Dusun Jenggring Desa Ngusian, tangga dhewe. Ngawur. Nggih, Mas. Oh, minum dulu. Siap. Siap. Nggih, wilujeng dalu ning menak Wulandari. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Kalau wau ning Nyantika sampun ngaturaken sentir. Sentir. Lengo Potro. Potro. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun dumateng masyarakat Jenggring Musikan Jombang. Nggih. Jadi punapa nimbali Budi Wijaya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Budi Wijaya dan mriki nggih Bu nggih. Jenengan mboten tebel-tebel lek ningali nggih. Biasa ningali ten YouTube saniki ningali ten desa niki ambak nggih. Langsung. Laras. Nggih niki Ludruk Budi Wijaya yang sekarang. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun ugi dumateng Bu Polo. Kepala Dusune Estri ning Nggih. ingkang paring asma panjenengan Ibu Ulfa. Oh nggih, wilujeng dalu Ibu. Iki Bapak Kepala Desa Bapak Sutikno. Jenengan apal nggih Mas? Wapal. Nate dadi mriki ta? Mboten, niku Mboten. biasa iku nek gak pedhok mesti pedhok sampai kintai. Oh nggih ngaten. Nggih ugi matur sembah nuwun untuk sabu-sabuku yang selalu hadir Mas. Dari menganti bringkam pundi mawon pokoknya selalu hadir di depan. Nggih. Lamongan nggih. Lamongan hadir, Pak Guru juga hadir. Oh nggih wilujeng Matur dalu. sembah nuwun. Nah. Kupang nggih. Oke, langsung kemawon panjenenganipun pasukan batik. Pasungan batik nggih. Bapak panitia. Bapak-bapak panitia. Barangkali Menawi ngeresaken lakon campursari sumangga. dipersilakan. Kula persilakan. Wis main nduk desa dhewe iki. Nggih. Wake sing nyengunguk dewan bolo-bolo seni. Nggih, menawi yang ngeresaken lagu dangdut angsal tapi cuman satu lagu. Ya. Begitulah. Nggih, soalnya kemarin sudah dapat warning, Mas. Untuk Mas Romli tadi juga hadir di depan Oh, orangnya. nggih. Wilujeng dalu, Iku Mas. gandengane Mas Hendro iku. Nggih. Mas Joko terima kasih. Monggo yuk dikasih Nggih, monggo. kembang dulu. Nggih. Nggih untuk Enggak apa. pripun, Mas? Lho monggo. Oh, nggih dah. Oh, jenengan ngomongan kali sinten to? Pripun nih Bapak panitia? Ugi Bapak Kepala Desa. Wonten apa mboten? Atau sesitasi rundingan sih. Dibubur. Saya hitung 3 kali nggak anyang dibubur. Nggih. Nggih undian we. Oh niki pun berdiri Nah, Mas. ngoten sih. Nggih, menawi kula kasih support Pak jenengan ben semangat nggih kata Nggih. sih. Monggo Mas supportnya. Supportnya disumet. Yo. Monggo. Ya. Langsung dari Bapak Kepala Desa. Nggih, Bapak Kepala Desa. Bapak Sutikno. Langsung. Ya, ya. Oke. Aku wangono rek. Oke, siap Pak. Nggih, jenengan pakai sandal, Pak. Apa dilepas? Ayo Pak Cari. Ayo Monggo. wangono aku. Polo Tanjung, Kabingan. Monggo yang sudah dipanggil silakan naik. Ayo. Ben- Nggih. Bapak Kepala Desa gak tujenan. Cekak kijenan jone bang joget. Monggo. Bapak Polo Tanjung monggo. Polo Tanjung, Polo Kabingan. Polo Kabingan. Tonggoku Pak Cari. Pak Cari.
Barangkali Bapak Kepala Desa Bapak Tono hadir, monggo. Nggih, monggo. Hadir. Biasanya di belakang. Biar. Dikit dulu. Oh, nggih lah niku selalu. Aslinya absen tapi tersembunyi. Ya, Oke, wilujeng dalu Bapak Didik saking Asem Gede. Asem Gede sudah hadir juga. Nggih. Nggih, tembangin apa, Pak? Tembangin apa, Pak? Matur sembah nuwun Sik. untuk bunganya. Oke. Oh, nunggu temane ta? Nggih, monggo. Ngemong langsung, Pak. Bapak Kepala Desa Kambingan, Bapak Cari, Nggih. jika dipersilakan naik, ya, sudah Bapak dipanggil. Polo Tanjung. Kecuali jami'an. Yang di rumah. Banyuwangi Pacitan. Banyuwangi. Banyuwangi Pacitan. Iki apa kahin? Nggih, wow. Ya sing disawer sing joget. Nggih. Oh, nek Bapak Kepala Desa ini iki kula semrap, Mas. Nggih, semrap sing wingi niku lho. Nggih, sampun. Mangga. Gak iso urono aku tak. Kalau rem. Suwe ora ketemu yo mung gawe kangene atiku sulmung megeriko rino wengi katon ana moto ing dalan anyar gawe ana pinggir segara bernae Banyuwangi Pacitan ora lali yo amung kelingan dan Banyuwangi teko Pacitan ati rasane terus kelingan sumilire angin segara ngangeni endi wae sira sing eling jaman semono yo mung riko kudangane ati Banyuwangi Pacitan ora lali yo amung kelingan Budi Wijaya.
ketemu yo mung gawe kangene atiku sun mung mikir riko rino wengi katon ana mata dalan anyar gawe ana pinggir segara benahe nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan Iwatalan Banyuwangi teko pacitan ono ati rasane terus kelingan milire angin segara ngangeni ono endi wae sira sing tak tresnani eling jaman semono yo mung riko kudangane ati nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan wis ganti Pak Cari Pak Kahin Duka sak kersa jenengan. Mas, Oke, pripun? Gini apa, Bapak? Mas, serempat. Siap. cek. Dulu dirimu udah dulu ya. Udah dulu. Pak Kahin yang bisa serampat Santai, Bos. Pak, sama nemu umut mawon, mriki lho. Lah nggih. Nggih, gede selamat sabun. Sabun Bapak.
Oke, kantos pripun bapak yang lain. Nggih, niki pripun? Bapak yang lain wonten apa mboten? Lek mboten wonten pasrah ten Budi Wijaya nggih, Wah. Niki Nggih. Mas THJ kok nguwadet terus, Mas. DHJ Nggih, Sumetan. siap. Siap di Sumet. Apa tembaknya? Gerigis. Gurigis. Untuk bapak panitia yang lain sudah nggak naik ya dari pasukan baju batik. Nggih, masih belum. Masih berunding. Masih berunding. Entah berunding, entah malu. Oke, monggo yuk Ciliwung. Di Pari Gerigis. THJ Audio. Duh. Bareng-bareng Budi Wijaya. Gila. Gerigis aduh tiang gerigis soyong suwi antar duduke aku meriko opo tahan dirasa Eman eman duji eman eman kari seru hari kota aduh ojo dong jodoh sing jaga pilihan yo bareng-bareng Budi Wijaya gila jeng jeng oh ya
Kari manis ku arang manis tombyo iku wes yo wes anji begero koroso kari manis ku arang manis tombyo wes yo wes dong dikomenter kari manis ku arang manis tombyo iku wes yo wes anji begero koroso Satu tebang grigis. Sanana disco. Zeom sono Nggih ning niki dari Abah Didik. Sebendi. asam gede Asap gede. Zee. Wangel ya. Kuatir karo super gede ya. Abah Didik asap gede yang diminta warung tendo. Oh, Orangnya Zee. lagi di belakang. Juga dari ibu-ibu yang membuatkan kopi. Minta diganti tembangin apa mas? Lewong. Ditunggu bu, tenang baik. Zee ditunggu mungkin tambahan jenengan buatan didamelaken kopi mari Harus dong, harus dilayani dong. Oke, monggo. Pripun lewung nopo langsung warung tedo. Warung tedo. Oke, monggo. Rekrut dari Abah Didik. Warung tedo bolong. THJ Audio Ada dengan Adis. juga nih Ika Revo kopi susu anget-anget gedang goreng panas pisang yang disediakan yoron ning meja ya jajarane truke Budi Wijaya sinene ayu tenan iya dong wis kadung dadi
Kang Gusti Oke baik. Budi Wijaya selalu di depan. Di belakang Anda nih. Kita perkenalan dulu Mas. Bapak Ibu, Sindane Budi Wijaya, ayu nggih. Ayu nggih. Kasih tepuk tangan ya. Kok gak kompak? Ayo 1 2 3 tepuk tangan ya. Sing gak tepuk tangan tak buyarno iki. Yuk. Ada siapa Mas? Nyanyikan. Disusul Neng Putri. Neng Putri. Lembut gemohai. Gemulai. Saya si Putri Sinten Bangdu. Ada kemari menurut panggilan Anda. Ada siapa lagi Mas? Tambah gede nih. Oh sing gemoy Mas ya. Gemoy. Bapak Ibu sing gemoy dikeluarkan ya. Setuju. Tepuk tangan lagi 1 2 3 ya. Lah ngono sih luar biasa. Yuk. Meledos. Si mungilnya Budi Wijaya. Yuk. Si mungil goyang. Si mungil goyang. Si mungil goyang. Mas. Si belajar Mas. Ayo, iki lo barangnya Mas. Iki belajar iki padha karo rutin iki. Dawa Mas. Orangnya ada di belakang. Yang rutin. Yuk, Saudara. goyang dompret. Goyang dompret. Mas. Gini Kika. 1 2 3 4 5 sudah Mas. Sudah tinggal yang terakhir. Sama Mas. Lempeng gerak campur satu. Sama Mas. Kika rempong. Aku dewe loh Mas. Halo. Dikasih tepuk tangan dulu buat saya sing kompak. Gak kompak aku borek. 1 2 3 tepuk tangan ya. Terima kasih. Ya, Bon. Yuk, masuk. Sikat. Yuk.
Langsung. Angin kopi susu gula hingga rempong garing Satu tembang warung tendo, tembang sing wis gak karuan wis. Heboh. Berarti ini Mas Romli yang ada di depan. Iki lho apa-apaan ae. Lah nggih apa-apa nae. Cuma ada di Budi Wijaya. Terus mrene niki karepong. Oke, Mas. Gadis. Untuk yang lain niki wonten Ibu, ibu yang bikinkan kopi dari Wiro Pradongo, juga musisinya. Yang diminta tembangi lewongnya, monggo disumetnya. Mangga Mas. Ladrok. Budi Wijaya. Awen Mas. Haji Audio.
tembang liwung sampun kula nyanyiaken. Gini, durasi waktu tinggal satu lagu. Tinggal satu lagu. Kita kasih kesempatan dari Bapak pasukan batik pripun. Nggih. Kadosnya kayak di dada, Mas. Di dada. Yuk, monggo Mas. Selidurine ayo diduduk Mas. Senengane Bapak Kepala Desa Pak Sutikno. Napa niku? Sampai kinten. Oh, siap. Teng-teng wae. Senengane yo iki Bang. Iki dungaren iki Siap, kan jaluk. siap. Nggih. Izin, Mas. Sin, nggih niki Pak. Kermanane jenengan nggih. Nggih. Oh niki. Nggih. Oke. Oh, nggih. Cuman versinya dangdut lho nggih. Engko Nggih. nang tak tudede. Satu mawon Bapak. Satu mawon, Waktunya Bapak. ngapunten. Waktunya sudah terbatas. Niki grup dari Bunga Susan no. Nggih. Ngapunten Bapak Bapak Gunawan. Lurah Sutikno. Kenal Nggih. kok. Beliau juga kenal kali Pak Sutikno. Oh, ngoten nggih, Mas. Nggih. Aman. Aman. Monggo. Sampai kita teman terakhir yuk disumet liwung. Yuk, semoga.
terima kasih. Buat terus nuwun Bapak Gunawan. Gini sampai kita tempat terakhir. Oke Mas. Super khusus kangge panjen Bapak Kepala Desa Pak Sutikno. Wah, raket aku. Lagu wajib. Moga perform terakhir yuk Neng, mangke pinanggih wonten bedayan Sekarsari kados padatan nggih. Dirimu tadi berangkat naik kuda, pulang naik kuda. Didampingi oleh barongsai. Barongsai. Singo barong. Waduh. Oke, yuk. Ya. Lo. Ayo Pri. Ngambarong sasmito
sang pucuk sarining kembang kusumaning ratri mangsa wiji dinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancarana antariksa amimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancarana antariksa amimbuhi ayu sang rina Budi Wijaya Jose.